mujaken saderengipun sumangga nun tansah kula dherekaken inggihipun mujaken rasa syukur wonten saudara Allah Subhanahu wa taala. Gusti ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan kegiatan lan rahmatanipun sehingga wonten ing dalem menika kula panjenengan sedaya dipun kempalaken manunggal wonten ing majelis mriki sak perlu ngebahaken menapa ingkang jatuh pamungkasipun Bapak Haji Haryoto. Sholawat wa salam kita tansah kunjuk katur dumateng Junita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panjenenganipun salah setunggal dikasih Allah ingkang kari-kari kanthi wawasan kalih ingkang kadangipun katudaken kaputusaken kagem Ibu Hajah Fatimah. Dene ing dalem menika sampun kapitang sekawan dasa dinten saking sedanipun. Ainggihipun sedo Ibu Hajah Fatimah paring sedo ingkang husnul khotimah dipun reksa saking alamin kubur, dipun tampi sedaya amal salehipun, ugi keluarga ingkang dipun tilar tansah pinaringan teguh tetep iman sabar. Ugi sedaya doa tahlil samangke badhe kapimpin panjenenganipun Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Antar itu kan? Ya, Kenapa menurut ya? Ya. Mas, gimana? Iya, menurut. Matur nuwun, matur nuwun. Matur nuwun, Pak. Nggih. Matur nuwun. Noto sandale. Wani kok juga. Cara mampu ra, Mas? Wah. Wardan, rebutan 5-an. Wah, boleh ranggatan kuwi doang. Bari apa jalan pakai bari. Udah dipilih berbulan. Ini sih. Kene gas, gagasan kok karo
Wajuan kali Pak Dikit gowo. Lucu. Kita corona itu enggak ada. Sambelit nih, sambelit lo. Enak sambelit nih. Ya. Ora usah nggawa sendok ya, nggawa tangan ae ya. Arek nggawa tangan kok nggawa sendok. Mobil enggak? Kemana ora dhewe soalnya? Gaduh nis karo Anis. Oke. Anu kok debataan. Yasinan. Suruh bos iki kula.